Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina haza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Rasul khusus selimu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hum lahu mungkirun. Wahum utawi dulur-dulure Nabi Yusuf lahu maring Nabi Yusuf iku mungkiruna wong sing padha maido, wong sing padha ra ngerti. Ae tegese wal halu utawi tingkae iku anahum sak temene utawi dulur-dulure Nabi Yusuf iku layak rifuna ora padha ngerti sapa dheweke kabeh hu ing Nabi Yusuf litulil muddati krana dawane mangsa. Fabayana mongko pertela apa anna ya apa an alqa yen to padha nibakake utawa fabaina an alqa mongko ing dalem antarane yen to padha nibakake sapa dulur-dulure Nabi Yusuf hu ing Nabi Yusuf fil jubi ing dalem sumur wa dukhulihim lan mlebune dulur-dulure Nabi Yusuf ngalaihi ing ngatasé Nabi Yusuf iku arbanguna 40 apane sanatan taune. Inalika mlebu ning kraton ketemu Nabi Yusuf, dulur-dulure sing cacahe 9 ki ora ngerti. Nek niku Nabi Yusuf adile ora ngerti. Padahal jan adi kandung. Ning Nabi Yusuf ngerti kok ya nek niki. Sing ora ngerti dulur-dulure niku. Ya le ra ngerti karena le pisah suwe tenan, litulil muddati. Seka ditung lekase seka oleh mereka niku do nibake Nabi Yusuf neng sumur. Wong mulai pisah niku cemplungke neng sumur zaman semono ngantek saiki ketemu neng jero kraton kuwi hitungane suwene le pisah 40 tahun. 40 tahun ra ketemu kok ya. Mbiyen cilik menik-menik imut-imut bagus resik kae. Gek sing momong iki wong song iki ya gleling-gleling wong remaja-remaja kae.
jan gleling-gleling bagus-bagus kae lah saiki 40 tahun. Guyu mah laler kowe mabur sih kok. Wong ora ana untune. Guyu wangun kae si ompong. Cek ketok ngingu brengos mah teng blentong putih. Wis geseh kabeh. Nderek nepangaken Sang Raja niki ingkang paling gedhe saka sedulur kita sing cacahe 9. Nabi Yusuf ya. Jan ora sah domongi ngerti. Nek cara sing dadi ratu mburi iki mesti ya. Pokoke modar nek arep modar. Kan isih kelingan le nyemplungke sumur, isih kelingan le nganiaya. Dadi mangkele digawa-gawa iki nek menungsa awam, menungsa umum iki dadi weruh ngaten niku ya mangkele kumat. Aku ya ngerti batine. Wah anak sing pendendam menungsa umum ya sing duwe ngen-ngen elek biyen iki kok tak rekane. Mesti arep ngejokke bantuan pangan iki engko. Arep golek BLT karo PKH sembako iki. Patang puluh tahun ya suwe. Misalkan sing paling gede umure 20 waktu niku nyemplungke pisah 40 hitungane dadi umure saiki 25. Nalika nyemplungke umure 20, iki le pisah 40 ayo 25. Sing nomor loro 20 saiki 40 swidak kok ya. Wis do tuwek-tuwek kae. Le mlakuke gruyah-gruyuh. Wong saka tenguk ngene iki arep ngadegi slonjor sik kok kudune. Wah, nek ora slonjor sik glayar. Mula angger ngaji kae cengane golek tembok lah engko nggo cekelan ngadeg sih. Wis ngono kuwi kepangan umur. Wali annahum lan krana sak temene utawi dheweke kabeh iku ra'au padha weruh ningali sapa dheweke kabeh hu ing Nabi Yusuf weruh ningali jalisan hale wong sing lungguh ngalasariril mulki ing atase dampar kencana keprabon. Kayak kamangka weruh Nabi Yusuf sing biyen ki ngono kae kok saiki lungguh ning dampar kencana keprabon. Dampar kencana sing niku tahta. Wis ora kebayang. Mosok iki Yusuf ngono wis ora kepikiran. Yusuf kok nang kene gek tengok dadi ratu ngono. Dasare wong desa ora ngerti beritane kota, ora ngerti berita perkembangan iki. Kakang-kakange desa kok yo rada pinggiran kono di desa wae rada kluthuk kok ya. Nah ya paling ora iki desa-desa rada ambon ngono apa. Nah iki kluthuke. Desane ora ngerti pemberitaan jaba. Ora tau buka handphone barang kok ya. Wong ra duwe. Wis ora cara kasarane ora ganduk.
arep nggathukke mosok iki Yusuf sing biyen tak cemplungke sumur saiki dadi ratu Gung Binathara wis ora masuk akal nek menurut wong sanga sing dadi sedulur-dulure niku. Wa ngalaihi hale iku tetep ing atase Nabi Yusuf siabu haririn utawi sandangan ratu. Sandangan sutra gampangane. Wa fi ngunukihi lan iku tetep ing dalem gulune Nabi Yusuf taukun utawi kalung utawa kae lho sing kalung dawa sing ditemplekke ning klambi kae taukun min zahabin saking emas. Tengok ngeten iki nggo sandangan ratu kene iki ana tretesane emas ketok gaya nek jenengan bayangke kaya pengangkatan Sri Sultan ngono rak terus nganggo sandangan ireng-ireng ditretes kekuning-kuningan kae lah kuwi Nabi Yusuf nganggo ngono. Berarti sandangan keprabon wae sandangan prabu, sandangan ratu. Wah ketok gagahe kaya ngapa wis baguse ra umum. Sandange ngono kuwi wis wong liya sekali weruh ngono wis terkagum-kagum nek wong wedok langsung jempling pedhot. Anune gurunge pedhot gurunge. Saking gumune. Wa ngalarok sihilan iku tetep ing atase dhuwur sirahe Nabi Yusuf tajun utawi kuluk min zahabin saking emas. Nggo kuluk utawa mahkota saka emas. Apa-apa ming sarwa emas. Di gua gawe kaya ngapa? Jenengan ki caping. Ndure menggo caping. Caping gunung apa? Nek ngene iki peci sono pinggirane wis jeblok kuning-kuning. Dadi kuning semua abang kae pinggiran ngisor kene iki. Ngono ya sprene ra ganti. Kayak iki wis bodho sih. Lha jan anu ketemu prinsipe wong cetil iki angel lho. Nganggo kok ngono wis dilokke karo bojone kuwi ya risi. Mbok ya pecis kuwi iki rasah dienggo Pak. Pinggiran kok ngono kuning-kuning kok ala saru. Lah kok ya tekan-tekane omong alah kur nggo ngaji kok ora ajar iki. Oh lah. Ngaji jekur. Lha muni kur nggo ngaji. Karo ndek tembung isih kena dienggo ora apa-apa. Lah ya isih terus anggrung sigar jahitane. Nek model kena dienggo anggere sigar jahitane kena terus ya. Ning le wis jeblok gak ya wis le nekuk-nekuk wis ra cetha. Ya nek ngukur praja wong iki kaprajan. Dadi mbok ya tuku. Sing rada wangun titik, wah, nggo ngaji gek ngaji iki fardune Allah ya sandangane karo saranane di apikke ana sarana sing beres ngono, tuku. Bahkan rega peci iki werna-werna ana sing rega 35, 70, 85, 100, ana sing 120, ana sing 200 lah nek tuku sing 200. Nggo ngaji je. Malah tuku kopiah saka gombak sing tipis kae. Ya ngandel aku 3,5 ngene.
Jengko mulih ora copot ning dintepi helm. Ora dicopot kopiahe tepi helm wah janis. Wae tenan iki yakin. Bangetan tenan kedile ya. Kula kok rada risi nek rusak titik ngono ae. Golek liyane rusak titik tuku liyane. Nggo ngaji ci masalah iki. Nek nggo menyang celiwik wae ora apa-apa lah. Nek jaman biyen. Biyen ki menyang celiwik nggo pecis e. Ning sarunge kalungke gulu. Ya aku mung isih cilik kae gek ndelok wong-wong sing do celiwik lho, ora kok aku celiwik ora kok. Mung ndelok. Jebul jaman biyen delok ki saiki manfaat kena nggo nerangke. Ning jenengan tak terangke ngene iki ora percaya mesti nuduh aku melu pasang kok. Mungkin aturane wae ora tek dong pasang-pasang ngono kae iki. Pokoke pasang abang nek dibuka metu abang oleh ngono mikirku. Pasang lorek metu lorek oleh wong mriki abang ijo lorek. Omong. Wong wis diomongi nek kula iki ndelok kok. Wes iki nyandang kok ora ngomongke celiwik. Wah tenan, sirahe nganggo mahkota sing digawe saka emas. Wagah bagus wangun tenan kae. Fakalamu mongko padha matur. Iki bahasane digawe digawe bahasa nyoto antarane rakyat omong ning ratu. Dadi do matur. Sapa dulur-dulure hu ing Nabi Yusuf le do matur omong bil Ngibraniati kelawan nganggo bahasa Ibrani. Ora bahasa Arab, ora bahasa Yunani, ora bahasa Persia, ning iki bahasa Ibrani. Identik dengan Bani Israel. Ini bahasane bahasa Ngibrani. Bani Israel dudu Israel. Beda kaya Israel sing saiki ka kudu bani. Bani niku tedak turun. Bani niku tedak turun. Kaya jenengan kan nek nganggo tembung bani, jenengan ki bani wangsa dimeja ngono kuwi. Kuwi jenenge tedak turune wangsa dimeja. Lah nek Israel sing negara nika ki pendatang-pendatang wong saka ngendi-endi sing duwe latar belakang werna-werna, sing duwe paham dan akidah werna-werna manggon dadi siji nang Israel. Biyen asal-usule ya do ngrantau ndono ngono kuwi. Dadi aja paham Israel kae Bani Israel bukan. Bani Israel itu turunan para nabi apik-apik ya. Ning nek sing Israel kae iki Zionis. Zionis sing agamane werna-werna sing pikirane pokoke ming nyugihke diri nganggo nglakoni berbagai macam pola maupun tingkah. Mula le ngarani Zionis. Lah perang saiki iki perang Islam melawan Zionis. Ora kok istilahnya merangi Bani Israel, bukan merangi wong Israel sing wonge mlumpuk saka ngendi-endi duwe paham werna-werna. Iki wong do salah paham. Le do matur nek dulur-dulure Nabi Yusuf itu nganggo bahasa Ibrani. Karena zaman semono Nabi Ibrahim duwe bahasa terus dinggo sak tedak turune. Dadi ditembuke bahasa Ibrani. Nek wong Arab kae nganggo bahasa Arab. Ning Kanjeng Nabi nate ngendika, sesuk ahli swarga iki nek omong-omongan nganggo bahasa Arab. Quran ki bahasane bahasa Arab.
ingsun nggunakake bahasa Arab. Ngono Kanjeng Nabi. Mulane sinau bahasa Arab itu diwajibke niku rak ngono kuwi. Lah aku ra iso aku tuwek Jawa kowe ngoko Lah saiki wong kuwi iki sesuk ahli swarga kok. Jenengan ra iso ra apa-apa wong ora ahli swarga kok ya jenengan iki. Ora masalah. Aman-aman wis. Nek ahli neraka bahasane ora bahasa Arab. Ahli neraka bahasane bahasa sambat karo bahasa misuh. Wah nek kuwi kabeh iso aman. Yo artine nek sakniki jenengan ra iso bahasa Arab ki rak ming bleger manusiawi sing nek cara diakal ki ora tekan. Ning kok angger wis nyemplung karo wis manggon gegawa kanan iso dhewe to. Biasane rak ngono kuwi. Wong kene Jawa ngoko terus akhire ngerantau nang Jakarta kono. Akhirnya kena pengaruh bahasa-bahasa kono ya gegawa domong nganggo bahasa kono. Bahasa Melayu ya nganggo bahasa Melayu. Wis ngono ki gegawa tenang wae nek ahli swarga ki sesuk iso dhewe. Wong awake jenengan ki nek ning swarga udu kuwi kok ya awake. Wangun kae gek lambe niki lambe bahasa Arab, ora lambe ngono kuwi. Lambe bahasa Arab sesuk wis aman dadi awak-awak sing kok ngono kuwi ora dienggo. Swarga je awake undal-undul. Kaya gemak lanang. Gemak lanang kan sih. Nek ngoceh ceketer. Gemak lanang. Apa kae jenenge gemak lanang kae? Ayo niku. Mosok swarga undal-undul. Oh, ora lemu ora kuru. Dadi awake sing wedok ora lemu ora kuru. Seksi-seksi anu menarik. Dadi seksi tur menarik. Disawangke jan nyengsemke. Kayak num-num kae. Engko wong lanang ahli swarga iki weruh jenengan iki gumun. Iki Mbah Marto kae udu walah. Swarga ce Malik Mbah Marto. Ganti sesuk jenenge widodari sapa ngono ora Mbah Marto. Yo Malik Marta kok yo. Ora Marto. Iki si Marta. Ora Marta dimejo ya Marta Dineja ngono. Dadi apik tenan. Nek mlebu swarga iki sowah kabeh, santai mawon. Faqala mongko ya ngendika sapa Nabi Yusuf lahum maring dulur-dulure. Ling ngendika ngeten niku, man antum. Tok-toke Nabi Yusuf ya menganu bersandiwara. Mula langsung takon man antum. Basa Jawane man iku sapa antum utawi sira kabeh. Tekone terus ditakoni. Lah sampean-sampean ki sapa? Man antum sampean ki sapa? Padahal wis tok nek iki dulurane. Ora kok terus wah kene kakang-kakangku do rene ora ngono kuwi. Lah nek ya ora ana jalur cerita nek ngono kuwi. Kok le terus rampung. Karo meneh rampung ya arep ngopo? Kok terus rampung. Ya terus rampung. Sampean-sampean ki sapa? Wa ayu sain lan utawi ndi suwiji-wiji agama ngeterke utawa nglakokke
apa sae kum ing sira kabeh biladi ing kutha ingsun. Lan asal usule sampean-sampean iki saka ngendi? Kok ngantek iso nuntun sampean kabeh tekan kene. Iki sampean iki saka ngendi? Padahal ngerti. Ayo dinggo praja-praja karo dinggo ngukur jajal duwe kelakuan isih kaya biyen apa ora. Takoni. Sampean kabeh iki sapa kok kaya urung tau ketemu, urung tau petuk. Biasane sing do tindak rene iki wong-wongane kae. Minimal kan ya sing do madhep ki lurah. Lha yo madhep ratu kok mung ceng-cengpu. Yo paling ora lurah. Lurah memunggah. Sampean kok kaya kudu sapa ta sapa iki ya. Karo asal usule sampean iki saka ngendi sing marai wani ndene sing iso nekake rene. Faqalu mongko padha jawab sapa dulur-dulure Nabi Yusuf. Jawabe kodama nuntun utawa ngeterke nak ing kita li ahdzil mirati krana arep ngalap utawa arep njaluk kemakmuran kesejahteraan. Wa nahnu hale utawi kita iku kaumu rongatin utawa iku kaumun kaum rongatun kang tukang angon. Dadi mengkur golongan wong sing gaweane angon min ahli sami saking warga desa utawa saking warga kutha Sam. Terus do jawab nyun ngapunten Sang Raja sing marai meksa kula mriki niku ajeng nyuwun bantuan kesejahteraan. Nyuwun bantuan dienggo kesejahteraan urip kita-kita ya sak keluarga maupun warga masyarakat kita niku do kecingkrangan do paceklik. Do kurang pangan. Ngantek napa-napa pridis. Wong apa-apa dipangan. Dong warung nom entek. Ngantek tenggorokane do brontok. Menggodoki dong waru sing nom-nom. Apa meneh mbang gedang bablas ra kober metu gedange. Bablas. Iki jamane semono lho kuwi. Gek kaya jenengan saiki le muni wong ra duwe, le muni pendak dina rekoso, pendak dina kangelan, lha kok mangan kowe ra tau muni ra enak. Setiap mangan nganggo mis-mis. Gereh petek. Enak lho tipis-tipis kae. Gereh petek iki. Kadang nganggo bandeng, kadang nganggo telur-telur kok ora mung kadang kaya jenengan kaya harian. Wong ngono kok muni kangelan ngono kok kere. Apa meneh sing rada glelek iki sithik-sithik posting nyate. Wah. Kaya ngono muni kecingkrangan. Sithik-sithik posting jajan enak. Ora ana wong saiki kecingkrangan paceklik kurang pangan iki ora ana wong saiki iki anane ming makmur karo makmur. Apa meneh bodho ngaten iki sak nggon-nggon pangan. Wes. Wong suguhan iki ya saiki werna-werna suguhan. Saking dene makmure mie ayam ditelepon kon mara. Ora sah kangelan klutekan. Sesuk bakso ditelepon kon mara.
Malah sing rada sugih kae ming istilahnya bodo, biasane nggo mlumpuk sak keluarga anak putu. Ngono ngundang tukang kelet wedhus kon gaweke kambing guling. Kambing guling iki wis kambing utuh disunduk ngisore gaweke mawa sing rada mungah-mungah kae terus dibuakan dubang-ubengke dadi guling-guling. Terus disikati nggo kuwas men bumbune ngresep karo dipeges-peges diubeng-ubengke meneh. Wah, le mangan nyuwil dhewe-dhewe. Ora ta jiwa niku. Ning kan nek gedhe abot mula muni kambing guling asline kae cempe guling. Abot kok ya. Kayak wedhus saiki murah-murah. Mulya nek wong saiki mulya ora ana sing kecingkrangan mboten enten sing muni kurang pangan iki ra ana. Ming karek le bersyukur. Kadang kala pangan digawe makmur gampang, awak digawe sehat ning do ora iso bersyukur. Kon ngibadah wegah. Bahkan nek kon ngibadah ndak tak jedulke syarat-syarat pribadi. Kon salat wegah le muni wah kelaku aku isih elek, tingkahku isih elek. Sesuk wae nek aku apik tak salat iki jenenge jedulke syarat. Kon ngaji wah isin aku ora iso apa-apa. Lah wong le kon ngaji ki tek ora iso kon ngaji mah muni wah isin aku ora iso apa-apa. Aku ya omong, walah mbok jenengane mang menyang tenggen kula. Nek ora iso apa-apa, wah wis. Kancane iku ora ming ra iso apa-apa, weng-weng aku ya ngono. Nek ora iso apa-apa aman. Iki do kokean anu, kokean jedulke syarat akhirnya kurang bersyukur niku mungkin resiko. Tuna ora celengan ngamal, terus engko nek dikeki pepeling karo Allah lagi getun. Getun nek dikeki pepeling lah muni sesak-sesuk engkangko kuwi kok ya ora iso saiki agi-agi. Mumpung isih do kuwasa, mumpung isih do mampu ngono. Niki sik terus ke sesuk muga-muga dadi ridani Gusti Allah. Amin. Dadi berkahi Gusti Allah, dadi rahmati Gusti Allah. Saged istiqomah nyalengi ngamal saleh tembe wingkinge do mulya dunya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.